Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur semoga kelolaan panjenengan kunjukaken dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten ing dalu punika kelolaan panjenengan tasih pinaringan rahmat kanugrahan lan nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Para Bapak Ibu, para kadang-kadang lan para kanca-kanca sedaya, utaminipun wonten ing sanggar Njungring Saloka kepareng kawula ngaturaken pepemut tumrap diri pribadi kula piyambak lan ugi dhateng para kadang-kadang sedaya. Sekedhap malih kula lan panjenengan badhe manggih bulan kemenangan nggih menika bulan Syawal wonten ing setunggalipun dinten kemenangan ingkang kawastanan riyaya Idul Fitri. Supados kula lan panjenengan tansah resik jiwa, resik raga kula lan panjenengan ugi murih supados kula lan panjenengan dados kawula dadi umatipun Allah Subhanahu wa taala, menjadi hamba ingkang saestu fitri mekaten. Ing pramila semangga kula lan panjenengan sami tata-tata diri saking pangucap saking manah ingkang tebih saking damel gelanipun liyan. Menika dipun wiwiti saking pangucap utawi lesan kula lan panjenengan anggenipun sami atur pangandikan, mugi-mugi saged katata. Lan ugi dipun prayogaken kula lan panjenengan tansah ngaturaken setunggalipun paweweh utawi sedekah dhateng sederek-sederek kula lan panjenengan, awit kanthi sedekah kala wau dados tunggalipun ibadah sosial ugi ibadah rohani kula lan panjenengan sedaya. Ewa semanten boten sadengah piyantun menika dipun paringi Allah Subhanahu wa taala kanthi harta benda utawi bondo. Ing pramila saged ugi kula lan panjenengan boten ngagem sedekah menika boten kedah harta benda utawi bondo driya. Saged kanthi pangucap pangandikan ingkang sae. Kala mangsanipun ugi kanthi mboten resikipun manah kula lan panjenengan anggenipun asung kaweweh utawi peparing menika malah damel tatu utawi cuwa penggalihipun ingkang dipun paringi. Umpaminipun kula lan panjenengan asung pisungsung dhateng sederek kula lan panjenengan kanthi pangucap, "Jo, tak wenehi kowe kuwi dadi apa? Umpamane ora tak kei, kowe mangan apa?" Sejatosipun waunipun sae ananging kanthi pangucap ingkang mekaten kala wau ndadosaken gelanipun sederek kula lan panjenengan menika mboten dipun prayogakaken kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Pramila kula aturaken setunggalipun ayat utawi ngendikanipun Allah wonten ing Quran surat Al-Baqarah ayatipun 263. Qaulun ma'rufu wa maghfiratun khairum min shadaqatin yatba'uha adza wallahu ghaniyun halim. Allah ngendika, pangucapkan becik lan weweh pangapura kuwi luwih becik uga tinimbang sedekah bondo nanging kanthi nggelani lan natoni atine sedulurmu. Gusti Allah kuwi maha sugih lan maha tresna utawi welas asih. Mekaten ngendikanipun Allah. Pramila para sedherek pepemut dhateng kula lan panjenengan. Semangga ati ingkang dipun paringaken Allah Subhanahu wa taala menika saestu dipun tata supados senajan sewaunipun sae nanging kasurung kaliyan nafsu kepengin ngetokake anggen kula lan panjenengan paring paweweh utawi tetulung menika ndadosaken setunggal gelanipun sedulur kula lan panjenengan. Nomor loro ngicali menapa ingkang dados pahala ingkang kedahipun kula lan panjenengan tampi saking ngarsanipun Gusti Allah. Ugi wonten setunggalipun ayat dipun ngendikaken, "Ya ayyuhalladzina amanu wa qulu qaulan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima." Allah ngendika, "He wong kang padha iman, padha ngomong kanthi kang bener. Padha ngomong lan ngucap nggih. Kula lan panjenengan dipun dawuhaken Allah Subhanahu wa taala, "Wa qulu qaulan sadid yuslih lakum a'malakum
pramila badhe dipun becikke tumindak utawi amalan kula lan panjenengan kanthi pangandikan ingkang sae. Tumindake insyaallah badhe dipun jagi. Yusilaku amalakum wa yaghfir lakum dunubakum, lan Allah bakal paring pangapunten, paring pangapura dhateng kula lan panjenengan. Wa yaghfir lakum dunub. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Lan kula lan panjenengan kadhawuhaken kaliyan Allah Subhanahu wa taala supados tansah mituhu nderek manut lan taat dumateng Allah lan Rasulipun. Mugi-mugi kanthi gegondhelan kalih ayat ingkang kula aturaken kala wau ndadosaken pepemut lan ngatos-atosipun anggen kula lan panjenengan ibadah damel kesaenan tumrap masyarakat dan mliginipun wangsul dhateng pribadinipun soang-soang. Mekaten hikmah wonten ing dalu punika ingkang kula aturaken. Mugi-mugi mahanani dumateng sedayanipun wonten lepatipun nyuwun ageng samudra pangaksami. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.